Para pemirsa kangge ngendhaleni organisme pengganggu tanaman utawi UPT kedah katindakaken kanthi wicaksana satemah alam tetep lestantun. Salah setunggaling kupiyo ingkang saged katindakaken inggih menika ngendhaleni serangga mawi jamur Beveria bassinia. Ngrebasaning organisme pengganggu tumbuhan utawi OPT mujudaken salah setunggaling ingkang saged dados pepalang ing salebeting nindakaken usaha tani. Cara gampil ingkang katindakaken kangge ngendhaleni wontenipun OPT kalawau inggih menika ginakaken pestisida kimia. Kamangka pangginaning pestisida kimia kalawau gadhah pangaribawa ingkang boten sae tumrap kasarasaning manungsa ing lestantuning lingkungan. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika laboratorium BBTHPDIY sampun ngrembakaken jamur patogen serangga ingkang sinebat Beveria bassiana minangka insektisida alami. Jamur menika saged ngendhaleni ama walang sangit, wereng batang coklat sarta kutu. Jamur Beveria bassiana menika semakinipun mlebet utawi nginfeksi ing badaning serangga lumantar kulit, saluran pencernakan, sri ragel, saenggo serangga mati. Mangke kantun saking mriki gitu, dipendhet sekedhik mawon, ditanem wonten media beras ingkang sampun dimasak 30% masak Pak tingkat kematangannya. Jadi tidak matang 100% tapi hanya 30% mawon nggih. Nah, wonten laboratorium diperbanyak. Dipuntenggo samangke kira-kira 2 minggu lah nggih sampun saged kebak. Lah petani menika saged memanfaatkan diagem. Nggih. Nah, kelemahipun nek ngagem perbanyakan beras menika mboten tahan suwe Pak, namung sekitar sebulan jeung 2 bulan. Menggah corong ginakaken jamur Beveria bassiana menika 100 gram. Beveria bassiana dipun ginakaken ing tigang tangki semprot ingkang dipun tambah tetes tebu kalih tutup gendul. Tetes tebu menika gadah mupangat kangge ngraketaken menawi nempel ing taneman. Tangki semprot ugi gedah kalih saking bahan kimia kanthi pangangkah jamur mboten mati. Wedal nyemprot katindakaken ing wanci enjing saderengipun tabuh songo utawi wanci sonten sasampunipun tabuh sekawan sonten. Bab menika jalaran jamur Beveria bassiana mboten tahan saking bentering sunar suryo. Widianto lan Herif Yuda, Asung Palapuran.